wedokan ana seneng mereka mendem karo sapa pak mendem karo kowe lah sing gak pake TV saya triplek iya ngene bu batere bu karo anak ini tumpuk hah yang kok kan ibune kon kon men aja kaya triplek mbak ono apa to tolek bali nih pak kira-kiranya Rika siap? Siap.
nggih. Ajeng tandung. Ampun kesel-kesel. Kesel.